يا حضرة النبي أجيب إلى حضرة سيدنا محمد وبين أمتنا وأسواتنا وحاضرين الغيبين لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم diterusin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan wasdawu sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, at-taibu habibullah, at-taibu minadz-dzanbi kaman la dzanbalah. At-taibu ta'i wong kang tobat iku habibullahi, kekasih Allah. At-taibu ta'i wong kang tobat minadz-dzanbi saking dosa iku kaman kaya wong la dzanba kang ora ana dosa iku maujud lahu keduwe man. Waqala lan wis dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Lallahu yakti utaya Allah iku afrahu luweh ridho bitaubatil ngabdi klan tobate kaula al mukmini kang mukmin min rajulin katimbang wong lanang nazala kang leren sapa rajul fi ardin ing dalam bumi dawiyatin kang gares muhlikatin kang ngrusakaken ma'ahu iku sartane rajul rohilatu utawi tunggangane rajul ngalaiha iku ing atase rohilah ta'amuhu utawi panganane rajul wa syarabu lan inunane rajul. Pamadongan moko nyelaken sapa rajul rok sawing sirai rajul fanama moko turu sapa rajul naumatan kelawan turu temenan faistaiko domo kong lilir sapa rajul wakot dapat lan temen-temen bos ilang apa rohilatuhu tunggangane rajul fatolata maka goleki sapa rajul ha ing rohilah hatta idza istadda sehingga tatkala wis banget ngalai ngatasé rajul apa kharu panas wal ngatosulan ngelak au mau tawa barang-barang saakang ngersakaken sapa Allahu Gusti Allah kala maka ngucap sapa rajul arjimu bali sapa ingsun ila makani maring panggonan ingsun allazi makan kuntu kang ana sapa ingsun iku fi ing dalem makan fa anamu maka turu sapa ingsun hatta muta sehingga mati sapa ingsun fawadoah maka nyelehaken sapa rajul raksau ing sirai rajul ngalasangi di ngatasi lengene rajul ya mutadrapun mati sapa rajul
Faistaikodo moko nglilir sapa rajul. Faidan moko tatkala nglilir rohilatu tawi tunggangane rajul iku mindahu ing dalem sanding rajul. Ngalaiha iku ing atase rohilah zaduhu utawi sangune rajul wa syarabu lan inumane rajul. Allahumma qata Allah ta'ala mulur sapa Allah iku asyaddu luwih banget apane farhan ridone bi taubatil ngabdi kelawan taubate kaula al mukmini kang mukmin min hadza katimbang ikilah rajul biraqilati kelawan tunggangane rajul. Ini untuk mendekatkan pemahaman. Jadi Gusti Allah ini nyetakne Adam pun juga menciptakan iblis. Loro-lorone khususnya menungso deh. Nang menawa ngomong nyetakne malaikat, nyetakne iblis lan di tengah nyetakne Adam. Loro-lorone ya kuwi iblis lan malaikat punya kesempatan untuk berinteraksi dengan Adam, bangsa Adam, termasuk aku kowe menungso lah. Jadi malaikat ya iso berperan nang nggonmu, iblis utawa setan iku ya iso berperan nang awakmu. Tatkala setan menguasai dirimu, maka kesempatane untuk mempengaruhimu malaikat menjadi sempit atau mengecil. Semenuga sebalike, nek pengaruhi malaikat iki dominan nang awakmu, maka kesempatan setan juga semakin terhimpit dan sempit untukmu. Rebutan karek sing menang karakter setan apa karakter malaikat. Terus Gusti Allah jelas nih kanggo mergo Adam iki mana bangsa Adam iki makhluk sing di tengah-tengah. Wis ngene carane. Kowe nek Adam iki nglakoni elek, bangsa Adam nglakoni elek iblis, nek ngomong ngono. Kowe tak nehi keleluasaan untuk merusaknya. Terus malaikat ya dinei kesempatan yang sama. Nek ancene menungso iki iso memperkecil ruange setan, maka medan utawa lapangan di dalam hati untuk kesempatan malaikat juga semakin tinggi utawa luas. Lalu manusia ya untuk ajang itu, aku kowe untuk ajang karakter malaikat dan karakter setan. Catatan penting ialah manusia itu sangat punya kesempatan untuk mempunyai karakter malaikat dan sangat kesempatan pula untuk mempunyai karakter iblis. Tinggal seberapa kita bersikap memberi peluang, adakah untuk setan atau iblis, apa untuk malaikat. Nah, ngono iki. Kowe mondok ngene kabeh, kowe ngaji ngene iki kan berusaha untuk membuka peluang untuk malaikat biar menguasaimu atau karakter malaikat menguasaimu sehingga dirimu menjadi baik seperti malaikat. Hanya seperti lo ya Kak, persis lo. Ngembet-ngembet malaikat. Atau kowe memberi kesempatan iblis dengan merusak amal-amal atau karakter yang buruk, maka setan akan ada tempat dan peluang di dalam diri. Tugasmu ialah mengkoreksi karaktermu masing-masing.
yang dominan di dalam hatimu, perilakumu bendino, cara hidupmu, cara gaulmu, kuwi karaktere malaikat apa karaktere iblis. Sing ngerti kowe dhewe. Andai kata masih tebal warna karakter iblis, Gusti Allah jik ngenai solusi. Menawi omong iblis iki dinai kesempatan ganggu menungso. Maksudnya ganggu kuwi merusak manusia. Carane piye? Setan itu hanya punya satu kesempatan sebenarnya, yaitu hanya lewat nafsumu. Kok andai kata kowe bisa melumpuhkan nafsumu, maka setan ini tidak ada kesempatan untuk memenangkanmu. Jadi dalane setan itu hanya lewat nafsu. Tak baleni nek. Andai kata kowe melayani nafsumu, dan nafsu itulah ammaratun bisu. Selalu berwarna maksiat lah, selalu berwarna dosa. Kuwi jenenge nafsu. Akhirnya Gusti Allah memberikan solusi. Seperti iblis juga diberi kesempatan sampai Gusti Allah. Menungso sing menjadi objek ini pun juga diberi solusi. Anggo Gusti Allah, adil Gusti Allah. Kowe carane kowe nek dosa, kowe kadung nglayani nafsumu, kowe berpola pikir Allah utawa karaktermu Allah, carane kowe menjadi at-taib utawa orang yang bertobat. Lakukan taubat. Maka kesempatan milik setan itu tadi akan mengecil. Dan kesempatan untuk mempengaruhi dirimu, karakter malaikat akan semakin lebar. Caranya bertobat. Nah, ini kan solusi. Kontrolen awakmu dhewe. Apakah dominan karakter setan atau malaikat? Ketika masih setan, ya cepat aja bertobat. Terus memaksa dirimu untuk mengendalikan nafsumu. Jadi kowe dhewe sing mengendalikan dirimu sendiri. Tidak ada orang lain yang punya peran bisa mempengaruhi nafsumu kecuali dirimu sendiri. No. Misalnya itu saja. Terus mungkin dinei harapan kangge Gusti Allah. Nek menungso iki gelem tobat, dinei utawa Gusti Allah luwih ridho daripada seorang yang berkelana numpak unta utawa jaran numpak tunggangan zaman semono di tengah padang pasir. Bayangkan panas terik karuan, seluruh makanan sangune minumane dicentelne nenggone tunggangane kuwi kaya jenis sepeda motor utawa mobil kan enek bagasine iki. Nah, istilahnya bagasine tunggangan. Karena capek dia tidur. Ketika bangun dia melihat kendaraannya sudah tidak ada. Berikut minuman dan makanan tentu juga terbawa oleh kendaraan tunggangan ini. Kowe bisa bayangin betapa menderita dia. Panas, terik, padang pasir. Tentu sangat menderita. Dicarilah tunggangan hewan ini kesana kemari nggak menemukan sampai kecapean, wis ngelak pisan banyune wis nganggo. Dia kembali ke tempat semula. Tidur lagi, ya udahlah, mungkin nasibku akan berakhir di sini, saya akan mati kelaparan di sini. Sudah, saya akan siapkan diri saya untuk mati. Dia berbaring lagi karena kecapean, tak seturune. Tangi-tangi tibake enek hewane sing tunggangan iku wis ana ning sandinge. Kowe iso membayangkan rasa hatinya. Betapa senenge kaya apa, wah, wis gak enek sing nyalip lah. Harga nyawanya telah kembali. Sing kaya mamane sudah putus asa nangis menak, iki telah kembali, bersemi lagi. Ridho banget.
Nek ngomong ridho banget utawa enak banget atine seneng banget. Ning kene nggih perumpamaan untuk pendekatan pemahaman sampai Al-Ghazali, sampai Kanjeng Nabi ya. Bahwasanya Allah itu ridho banget menawa ana makhluk sing tobat melebihi contoh rojul sing berkelana kehilangan kendaraan. Kowe gak iso mbayangne kaya apa ridane. Nah, wes. Jadi sekalipun kita pendosa, wis wong gaene berbuat salah maksiat mbok hatine, mbok pikirane, mbok lambene, mbok prilakune, tapi Gusti Allah masih punya kesempatan aja untuk kita. Seberapapun kesempatan setan itu sebenarnya untuk besar sekali dengan pakai nafsu kita, tapi Gusti Allah juga masih tetap aja membuka ruang untuk kita bertobat. Setelah memang seumpama taubatan nasuha, ruang untuk malaikat dan karakter kita untuk malaikat itu semakin lebar. Wes ya. Jadi catatan penting, mulai saat ini kontrol dirimu sendiri. Malaikatkah karaktermu atau menuju atau serupa atau searah dengan malaikat atau dengan iblis? Pesane ketika itu berwarna iblis segera bertobat, karena kita pendosa. Fi ba'dil al-fadilaning dalam setengah pira-pira lafat apa sing tetep pola dawuh sapa Allah taala min syiddati farafi saking banget ridane Allah idza arada tatkala ngarepaken sapa rajul syukrallahi ing syukur maring Allah. Jawe Allah ngene, ana utawi ingsun iku rabbuka pangeran sira. Wa anta utawi sira iku ngabdi kawa ingsun. Wajur walan dan ceritakan dengan Hasan saing Hasan apa kala dawuh sapa Hasan. Lamma taba ing dalem ari kalanin rimo tobat sapa Allah azza wa jalla ngala agama ing atase Adam alaihi salam. Hannaat moko ngrenggo hu ing Adam sapa malaikatu malaikat. Wahabatolan mudun alaihi ngatasi Adam sapa Jibril wa Mikail lan Mikail alaihi salam. Kala moko dawuh sapa Jibril lan Mikail, ya Adam ya Adam. Qarrat bunga-bunga apa ngainuka peninggal sira bitaubatillah iklan oleh nrimo tobat Allah ngalaika ing ngatasi sira. Kala maka ngucap sapa Adam alaihi salam ya Jibril fa ing kana. Maka lamun ana iku badhe taubat ing dalam sause iki la tobat apa soalun panyuwun. Fa aina maka ing dalam endi? Makomi utawi manggon ingsun. Fa auha maka paring wahyu sapa Allah ilaihi maring Adam ya Adam ya Adam. Warista marisaken sira dzurriyyataka ala bisa dzurriyyataka ala bisa dzurriyyataka ing anak turun sira. Marisaken atak ba ing kangelan lan nasabalan tegese kangelan. Wa waris talan marisaken sira hum ing dzurriyah atau bata ing tobat. Faman moko ta sapa sapane wong iku dangal lamun ndongak sapa mani ingsun minhum saking dzurriyah. Labbaitu moko nyembadani sapa ingsun hu ing man. Kama labbaitu kaya oleh nyembadani sapa ingsun ka ing sira. Wa man utahe sapa sapane wong iku salah lamun takon sapa mani lamun nyuwun sapa mani ing ingsun al-maghfirah ing pangapura. Lam adkhal moko ora bakhil sapa ingsun ing atase man. Li ani krana sedene ingsun iku qaribun zat kang parek mujibun tur zat kang nyembadani. Ya Adam ya Adam. Wa aksyuru lan ngumpulaken sapa ing sunat taibina ing wong kang tobat kabeh.
minal kuburi saking kuburan mustabsyirin ale wong kang bungah-bungah kabeh dhahikin atur wong kang guyu kabeh wa dunga'uhum utawi dungae taibin iku mustajabun den sembadani wal akhbaru ta'ibra hadis wal asarulan wal akhbaru ta'ibra hadis saking sahabat saking Kanjeng Nabi wal asarulan pira hadis saking sahabat fi zalika ing dalam kono-kono bab tobat iku layukso iku latukso ora kena den itung apa akhbar wal asar akeh banget Quran lu akeh banget soal tobat hati juga banget. Jadi ini di samping ada harapan kita untuk kembali krono luka dosa kita, caranya ialah bertobat. Tatkala wis tobat enek spesifik nek awake dhewe berdoa luweh dene disembadani timbang ora tobat. Aduh, menake ngomong neh panyuwune utawa dongake wong sing tobat kuwi luwih idhek disembadani daripada lain. Mula ngene. Nomor 1 nek donga iki kabeh ya nek donga bukan saya siji kowe maca syukur alhamdulillah nang ngene sejarah. Ya wis minimal alhamdulillahirabbil alamin. Kowe ngelem Gusti Allah dhisik. Nomor 2 kowe terus maca sholawat. Ya padha kabeh wong pidato kae lah. Alhamdulillah, mana terus bar kuwi wassalatu wassalamu ala Rasulillah ra ngono. Iki kan mergo tahmid kanggo sholawat. Nomor 3 tambahno tobat utawa istighfar. Bar kuwi lagi nyuwun. Mergo hadise ngene iki. Nek kowe tobat dhisik, dongakmu iki luwih mandi daripada urung tobat. Adoh gak bandingan. Bahkan ning gone kitab hikam itu diterangkan bahwasanya orang yang melakukan dosa dan dia akhirnya merasa menyesal dan bertobat kepada Allah, akhirnya hatinya iso sowan nggone Gusti Allah ini lebih baik daripada orang yang tidak pernah berdosa. Orang pernah melakukan dosa, tak baleni nek. Orang yang berdosa dan dia insaf atau ini sebagai catatan kaki. Orang yang berdosa utawa pernah berdosa dan bertaubat, taubatnya taubatan nasuha. Artinya hatinya ini terus iso ngadep usul maring Gusti Allah karena dosanya itu tadi dan pertobatannya seperti itu bentuknya. Maka ini lebih baik, lebih afdal, lebih diridani pangeran daripada orang yang tidak berdosa. Jadi kami menunggu. Ini bukan berarti memberi kesempatanmu untuk hayu dosa, untuk tidak tobat. Iki luwes sipe ngene ya kleru, nek ngerteni kleru. Sing apik neh, kowe gak ngakoni dosa ning kowe selalu bertobat. Ya iki tingkat tinggi. Ngono. Peh keterangane ning gone hikam utawa ning kene sing pokoke jeneng wong tobat ya kudu dosa, ayo dosa terus tobat. Lan awake dhewe kudu diridani pengiran iki jenenge akal-akalan kok. No, ya kena. Awakku, walaupun tiap hari tidak merasa berdosa, sebenarnya berdosa. Maka jangan henti-henti kita bertobatan nasuha setiap saat. Lagi awake dhewe iki lho atine ngumel-ngumel. Ngerti ngumel-ngumel kan? Atine iki ngunek-ngunek Allah kuwi lho wis dosa. Setiap saat bahkan sesering mungkin awake iki bertobat. Nek aku sangat percaya bahwasanya
dosa yang tidak kita sadari dan yang kita sadari itu jauh lebih banyak yang tidak kita sadari. Kowe gak rumangsa dosa padahal dosa. Kuwi jauh lebih banyak, lebih akeh daripada kowe berdosa sing mbok sadari. Artinya awake dhewe iki selalu nyandang dosa. Tapi nggak usah berputus asa. Awake dhewe tetap selalu bertobat. Wes mulai saiki neh awake dhewe memulai doa apapun, doa bahasa Arab apa bahasa Jawa, pokoke kowe ndonga sowan Gusti Allah, ndonga nyuwun awit kelawan tahmid, alhamdulillah, sholawat terus istighfar, tobat sik kula zalim Gusti, kula dosa Gusti, kula nyuwun pangapunten, terus bar kuwi lagek nyuwun. Kowe nek utang kancamu sing tau mbok salahi dan mengutarakan penyesalanmu tentang dosamu padanya. Dari kuwi lagek kowe yes walaupun dhisik salah aku jane utangku urung lunas nang kowe, ya aku njaluk ngapura sakake pira luputku. Wis pokoke mbok sanjung-sanjung kancamu kuwi. Ya ta. Kancamu terus jawab ya wis ora apa-apa. Ora ngono ya ta. Engko nek wis dalam keadaan kae wis terhipnotik oleh kata-katamu, ya lha iki aku butuh duit meneh. Ngene dinahi kok. Mergo wis luluh lah, wis rido ya cara ngono. Ya jare. Sing diutang kakek. Ning ojen koperasi rek. Berat ngono nang koperasi iso kukut. Terus ane sing jaga kaya Arif numpuk rayu, ya sepurane sing akeh catet aku sak menembane tapi ya wis insyaallah tak sahur ben-ben nek wis ana kiriman. Iki aku luwe iki urung edut gelas iki aku ya arep nyatet meneh lah ya Kang. Kene wis mbok rayu terus sampean ganteng dhewe sandane ning praya wis tak tombokane sik ora ngono. Dene ya utang ya utang tapi tak mbokane sik. Adam ketika tobatnya diterima oleh Allah, Jibril dan Mikail turun. Ya Adam, kok matamu berseri-seri? Ini. Krono sangke ingar-bingare Adam, dia menjawab. Jibril, wa in kana ba'da hati taubah, soalun fa'ai nama komen. Andai kata setelah pertobatanku ini terus diulehin jaluk malah terus aku rak yo isin terus aku ki lho derajatku neng mestine tobat itu luar biasa ngono iki cek diunggah-unggahne ambek Gusti Allah fa'auha ilahi yadamu kowe mewariskan pada anak cucumu cara untuk bertobat maka setelah bertobat barang siapa dari anak cucumu ini bertobat terus berdoa labbaituhu kama labbaituka ya mesti tak kabulne kaya dene kowe ngabulne ngono. Jadi ku ya kena mbok nggih apa ya rodok merayu Tuhan. Gusti makhluk kula niku anak turune Adam. Ini kula kanjeng Nabi Adam niku jenengan paringi ngenten-ngenten. Kula nek mboten jenengan paringi mboten sanggup kula urip. Ngono ae kowe ya. Wes ya kula jenengan tampi tobaté. Terus baru njaluk. Biasanya ndonga itu sing paling khusyuk ketika kowe dalam keadaan sangat darurat. Hampir semua orang. Apa napa enggak? Iya. Apa darurat iki krisis. Kuwi saya khusyuk kuwi. Tapi nek kowe iki dalam keadaan sing di dhuwit ndongakmu kan ampe-ampe. Sowane Gusti Allah kurang sek. Kurang konsen penuh. Tapi nek dirimu dalam keadaan darurat, biasanya khusyukmu kan lebih
mergo harapanmu sangat tinggi. Ngono to, Joko. Ki. Iya to? Maka jatuhkan dirimu kepada situasi yang darurat. Ngono akhirnya saya iya to. Guyone ngono kuwi. Yes. Wal isma'u mun'aqidun minal ummah ala wujubiha. Sing takon. Takon. Ya. Kufur gitu aja ya. Banyak anaknya kan jadi sahabat ya. Apa namanya? Coba mana Abu Jahal belakang. Jadi sahabat bagus. Jadi tidak ada kemestian bagi orang buruk terus anaknya menjadi buruk, enggak ada. Banyak orang baik lahir dari orang buruk. Sebaliknya bodoh. Banyak orang buruk lahir dari orang-orang tua yang baik. Anaknya Abu Jahal apa Abu Lahab ya? Jenenge lalu biar kita sebut. Dia itu menjadi sahabat sing bagus, sing soleh. Maka ketika siapa itu untuk ngimami sholat, dia nggak mau baca sholat tabat. Lah, Abu Lahab berarti ya tabat ya ada Abu Lahab. Abu Lahab. Oke. Takut menyinggung temennya iki. No. Ya. Jadi enak uang membanggakan orang tua karena nasab keturunannya orang baik itu sebenarnya bodoh besar. Atau sebaliknya orang yang minder dan pupus harapan karena keturunan orang buruk itu pun juga bodoh besar. Karena dirimu adalah dirimu sendiri. Dirimu bukan orang tuamu. Kayak ini ki, Yuyung, ya tetap dia akan berdiri sendiri walaupun itu anakku misalkan. Beda nih, orang-orang yang baik itu rajin berdoa untuk anak turunnya. Sehingga sangpama Gusti Allah ki ngenai luweh iki mergo ya rajin berdoa, beliau mbah-mbah rajin berdoa. Akhirnya anaknya itu. Nah, sementara orang buruk, orang-orang sing gak soleh kok ndongakne anake ora pernah. Salate kadang-kadang apa nang ndongakne anake. Harapannya anaknya dadi ngene. Men harapan enggak pernah atau jarang berdoa. Bedanya itu yang paling mencolok. Sehingga seumpama Gusti Allah ki maringi putra-putrane wong sing soleh kayak iki menjadi soleh ya wajar kok, adil kan. Baik, paham? Turunannya sama muslim. Sahabat bukan hanya sahabat, wali kan sahabat mesti wali itu ya. Anggap aja begitu. Jadi sahabat ini memang kurun atau generasi terdekat sampai Nabi itu derajatnya tertinggi. Berarti kan wali KPI termasuk dia putra dari Abu Lahab. Wali deh. Ngapu apa? Paham? Yang lain? Yuk. Misal terjadi perseteruan antara ibu dan anak. Terus anak ini merasa dikekang atau didikte, terus sang ibu itu merasa durhakai kan. Terus kita sebagai anak dan saudara, andai kata ada perbedaan atau perseteruan antara ibu dan anak, anaknya merasa terkekang sehingga membela dirinya, akhirnya seperti itu. Lah orang tua sing rumangsa gak dirungokne dawuhe iki merasa tersinggung, dirinya merasa didurhakai oleh anaknya sing gak manut biasanya ngono. Gini, Bismillahirrahmanirrahim, wa bil walidaini ihsana. Kalau dalam hadis ada birrul walidaini sama.
kewajiban si anak ialah berbuat baik. Maksudnya berbuat baik itu gitu. Kowe nguwongne wong tuamu sesuai dengan prinsip kebenaran. Jadi si anak itu tadi sebenarnya ini kan kuwi sing paling logik ngono sing masalah kuwi dikekang atau wong tuane sing rumangsa ora dirungokne itu sing paling dominan dekat sampai prinsip sing. Adakah memang anaknya itu memang durhaka atau memang berbeda pola pikir sehingga jane wis berbuat birrul walidain tapi orang tuane gak trimo ora ngono. Seumpama ngono. Nah, untuk yang terakhir ini gak ada masalah bagimu. Kowe sing penting wis birrul walidain. Dene wong tuamu merasa di birrul walidain atau tidak itu urusan dia, gak ada urusan denganmu. Anda bukan orang durhaka. Kowe wis tercatat sebagai orang sing sudah birrul walidain. Asal sing mbok lakoni ini berdasarkan prinsip kebenaran. Yes. Tapi beda halnya. Memang wong tuane iki sing dekat dengan prinsip, dengan kebaikan sehingga memang anak ini benar-benar durhaka kepada orang tuanya atau ora ridho karena memang dia salah. Terus ngotot. Jadi enek anak salah ngotot ora disetujui ambek wong tuane. Maka ini yang salah ya anaknya ini tidak birrul walidain berarti dengan contoh seperti ini gak birrul walidain. Yes. Jadi birrul walidain itu sebuah perilaku. Ukuranmu bukan diridhoi orang tuamu atau tidak itu gak penting bagimu. Sing penting kowe berbuat sesuatu sebaik mungkin kudune wong tua iki wis merasa ridho. Tapi nyapa kok rasa merasa ridho? Yaitu berarti pola pikir orang tuanya yang salah. Suatu kesempatan dalam hadis itu ada seorang ibu menggendong anak kecil, tapi wis waskita cara wong. Dia melihat orang kerajaan menghukum dan memukuli orang yang dituduh mencuri. Lalu si ibu ini kan wajar kan berdoa, ya Allah anak kula niki aja didadekne kaya ibu. Si anak ini bicara, ya Allah kula didadekne kaya niku mawon. Karena dia itu tiba-tiba bukan pencuri dan hanya orang dizalimi karena tidak setuju dengan program yang buruk yang dikeluarkan oleh kesultanan. Berikut ada orang yang priayi cara saya dipenanya ngomong. Kendaraannya mewah, serba jreng, semua orang di kanan kirinya hormat. Ibu ini berdoa, ya Allah anakku ini jangan jadikan seperti dia. Dia menjawab si anak ini, kula sampun ngantos didadekne tiyang kados ngaten Gusti. Ini kan berseberangan antara yang dimau ibunya dengan si anak kecil ini. Tapi itu tidak akan jadi masalah karena ternyata anaknya ini yang lebih tahu daripada ibunya. Jadi kowe kabeh santri, kowe cukup birrul walidain titik. Apapun pokoknya wis layak diridhoni wong tuwa sing pas, ya sudah lakukan aja. Dene wong tuamu ngasih ora ridho itu bukan urusanmu. Itu urusan dia sendiri. No. Jadi wong tua itu ya kadang harus dijabarkan kayak ini. Jadi kowe gak usah samar, wah wong tuaku ora ridho. Lah kan wong tuamu sing salah kok. Ora ridho ya salah dhek dhewe, wong dhek sing salah. Nek kowe wis bener ngono kuwi. Ukurannya ialah kebenaran utawa prinsip utawa al-haq sing mbok lakoni. Wis kuwi ukurannya. Terus terus biasanya kan perang dingin terus misal pulau sik dados adik dingin itu padahal gitu perang dingin. Kowe gak perlu masuk dalam sebuah konflik sing janjane dalam konflik itu kan gak menguntungkan. Kowe
kowe nggak usah membela ibu utawa bocah. Kalau dia bertanya jawaban. Tapi kowe gak usah menawarkan diri untuk masuk ke pada konflik. Jadi sikapmu begitu, netral aja. Coba mau ibumu misalkan yang punya pendapat dan ternyata ibunya ini sing rada jauh dari hal prinsip atau al-haq. Ya kowe omongnya terus terang. Nyun sewu Bu, kadose dengan cara ibu niki memang kayane kurang tepat. Atau kowe ngomong nggone kakakmu misalkan ini dalam contoh. Kowe yang ngomongnya terus terang ke kakak. No. Jadi ketika urusan hak enggak usah minder dengan siapapun itu, bahkan dengan orang tua. Tapi kowe cara menyampaikan ya tentu dengan adab sing sebaiknya. Oke. Tapi kan artinya sama. Lah nek kowe terus bagaimana sikap saya? Oh, aku melok ibu, melok menghukum adik ya salahnya kowe ya. Utawa menentang orang tua kowe ya salahnya. Jadi kowe jangan ikut dalam konflik itu. Atau yang kedua, kowe nek dalam keadaan masalahnya kowe nek ngomong kan adik ya. Atau misalkan itu kowe sing dadi kakake, sing konflik adikmu ngambil ibumu. Maka kowe bisa menyuarakan menyaring sik, terus menyuarakan kepada adikmu. Mergo kowe lebih layak nuturi nek kowe sing gede nuturi ning adike kan lebih layak iki. Nah, kowe punya kesempatan iki. Daripada kowe dadi adik ngomong yumu, umurmu lho pira. Ngono yumu Enak is ngono kuwi kan kowe iso muni mergo kowe yune. Aku lho saurunge kowe lahir lho. Aku sing lahir dhisik. Cilikamu lho sing iseni dotmu lho aku. Ngono kan iso. Ini dalam contoh yang ketiga ini. Jadi sikapmu seperti itu. Menake ngomong, sikapmu objektif. Ya objektif itu pasti lahirnya dari objektivitas itu harusnya kebenaran. Kebaikan dan kebenaran. Kalau yang lahir itu adalah kesalahan berarti nggak objektif. No, bisa diterima, bisa dibahas. Yang lain, Kenapa kan nak pas ngaji tadi kan kebaikan, maksudnya kayak apa yang disampaikan aku kan baik. Ini kan selalu ingat. Tapi kenapa ketika kita nggak menginginkan sesuatu yang kita ingat selalu ingat tapi malah sing kebaikan ini kok yang bermasalah itu apa ya? apa ya kemarin? Jadi kepinginan hati yang relung yang paling dalam ingin mengingat segala pelajaran ngaji. Tapi ternyata hilang-hilang memorinya nggak nyantol ketika sudah selesai ngaji. Dan bahkan hal-hal yang tidak ingin diingat itu malah muncul-muncul selalu. Itu saya pikir manusiawi kok. Jadi memang sebenarnya itu iya. Kalau hanya sekedar ingat kan ya gak masalah toh. Maksudnya ini ingat kejelekanmu misalkan ini kan ya orang enak masalah tuh jadi. Mau sekedar ingat kan. Aku bisa tahu ngono kan ya ora apa-apa to wong ingat kan. Tapi kan gak nyolong. Nek ingat tok mosok gak itu. Sing penting gini. Ketika yuwaswisu fi sudurinas, keburukan itu mengeridu hatimu, hatine menungso. Kowe selalu berusaha untuk mencari pembandingnya sing api. Misalkan tentang keuangan atau tentang boros. Wah, aku kok boros banget padahal nggo ngaji kayak ora oleh boros-boros banget. Aku kok mangane sawiyah-wiyah bahkan makanan sing gak sehat selalu tak makan ini apa ya kok sekelingan snack kae. Tapi urusan kesehatan aku kok gak pernah. Sebenarnya itu kan gini. Bukan berarti koyok sing nggo omong kuwi.
hal yang paling sering Anda ingat, sebenarnya Anda tertarik ada di situ. Paham gak? Hal yang bikin menarik kowe, akhirnya kowe ingat terus. Nek kepinginan itu oke, itu kan baru ngazam lah itu belum sampai kowe merealisasikan untuk membalik keadaan, tapi kowe baru ngazam. Man ahabba syai'a kasura zikruhu. Man utai sapa-sapane wong iku ahabba lamun demen sapa man syai'an ing suci-suci kasura moko akeh apa diku eling maring syai'an. Dadi nek enek perkara elek yo bolak-balik kelingan wong jane kowe iki yo asline ahabbahu ya. Aslinya ngono kuwi walaupun di bawah kesadaran. Kowe nek enek barang sing mbok suwenengi kowe kan ingat selalu to. Ya ora? Kuwi wis anu kok kuwi apa? Hukum alam utawa disebut sunatullah. Seumpama topik suweneng ambek jenenge Dewi ngono. Saumpama Dewi penisilin, ya ben itu Dewi kuwi. Halah. Kok jumeneh waktu melek, waktu arti turu siup-siup lho eling. Kasura dikruhu. Ingat selalu cara bahasane iki. Ngantuk yo eling. Arep turu eling, tangi turu cengkling eling. Wis bayangkan kowe sing mbok senengi di saat-saat sekarang kan HP ngene ya. HP ngene ya. Nek kowe memang demam HP utawa HP mania, arep turu mbok sanding kowe kelingan. Lagi rada adoh saiki ning di HP ku mau. Padahal kene kono kowe. Kowe wis merasa gak mau jauh-jauh dari ini. Tangi turu ceplit lho, ilermu jero mbok usah di HP ku. Ora ngono kowe. Kasura dikruhu. Nah, jane sing terjadi seperti itu. Nek kowe demam tenan dengan kebaikan atau kebaikan mania, ya kowe sing mbok eling terbanyak ialah kebaikan. Sehingga pertanyaanmu iki ya rada jeglong aku titik. Jane ora ngono kuwi keadaan. Nek kepinginan utawa ngazam oke. Kowe lagi punya azam. Ya lumayan punya modal 0, sekian toh ya azam daripada gak blas. Nek gak blas kan buahnya nanti kan hanya sebuah cerita apa fiksi, tapi segala sesuatu kan tumbuh biasanya dari 0,1. Wilik berkembang semakin besar. Malah ini azam dulu, terus akhirnya dan akhirnya menjadi kebaikan. Itu sebuah peruntungan menurutku. No. Wes, yang lain. Wallah.